Wong maju perang kok seliliten. Kan. Hah? Malah guyu. Piye Jadi? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh, aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok glelengmu ra jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Sino kono wong wedok lemu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang. Kuku kula rung mamang wis didupak dada kula. Cies. Wonten rai kula cies candak bangkan kula banting nang ngebuk. Blek. Tele-telete kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-telete. Dene rasa. Tele mangga. Barang kula kula awak kula diangkat set. Terus ngerti mak. Slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula kaya enak. Terus kula membangun nun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane harus sijine. Nek riko ngomong, "Hes. Iki dienggo sengkune." Ngoten niku. Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Senang. Jarene lho. Jarene opo? Jarene iki sing jijik aku. Sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grai ketok gulumu. Maju tendang mutan. Ora masalah tendang. Kuwi sidang aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan rata-rata. Tuwek ora golek dalan becik, golek dalan sing sapénake dhewe. Seger man. Seger ndasmu. Oh, cebleng ora. Ngapusi wong gerang kan. Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Banting bet modar luweh. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalang Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhap pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu jimat pengayoman kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkura wayah betul jagat. Nun inggih Yai.
sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta asung paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma Koko Prabu kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten madyaning Datulaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika Koko Prabu sesembahan kula ing Ndrawati kawula nok-nok ninggi Yai sampun mboten kirang prayogiti sawanipun ingkang rakanto ing Ndrawati wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika Yai Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadanging pun Kakang Yayi Dimas Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tompok nganti lega legawaning penggalih pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena ya tak gegem dadiake jimat ora liwat prayogano melenggah ning Datur ya Praja Ngamarta Dimas Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi Werkudara nadyan kula ingkang raying Madukara Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhawada Paduka Koko Prabu Ndrawati Yayi Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Panengah kula pundi jimat paripih dayana ing kasantosan paring maestu paduka mawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Yayi Janaka iya Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Yayi kembar nek kula sedewa ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati Tampanana kembar kula pundi jimat paripih dayana ing kasantosan nok-nok kula pundi jimat paripih dayana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah iya kembar pinten tangsin kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi kula sedewa Koko Prabu saderengipun ingkang rayi munjuk atur ingkang sakalangkung kathah mugi parenga sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu nampi dhateng atur bektinipun ingkang rayi Ngamarta saha anggen kula sampun kumolancang wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta sepinten ngalampatanipun ingkang rayi diagung pangaksami dene jejering kula menika minangka dados kadang taruna teka riki lenggan sak mangke wantun animbali dhateng rawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang kacihna minangka dados pepayunging para Pandhawa tuwin dados kadang werdanipun para Pandhawa mila Koko Prabu dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dereng paring pangandikan kepareng anglubirna pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta pun punta diwanggen kula kumolancang wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yayi ngemuti bilih ingkang Ngraka menika dados pujangganipun para Pandhawa jagat menika ngantos keberbeken sambung rapatipun antawisipun nata ing Ndrawati tuwin para Pandhawa menika ngibaratipun kados dene sedherek tunggil Yayah Rena turta gumelaripun ingkang Ngraka ing Madyapadya menika mboten sanes kejawi amung minangka dados ing para kadang Pandhawa mila sampun ngantos paduka Yai Prabu nimbali wanci Rina nadaning wanci ratri ingkang Ngraka nampi dhateng kewajiban ingkang awak kula mboten badhe swala tertentu kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Ngraka Indrawati malah kaselak nata ing raosipun ing Ngraka Indrawati dene sak mangke kula sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngraka Indrawati kejawi enggal kula nampi dhateng sabda tama paduka Yai Prabu wonten menapa dene paduka ngamontaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun malah nimbali dhateng sowanipun ing Ngraka Indrawati Yayi menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging
menawi wadi tumraping para kadang Sentana mandhaping para nayaka Punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang ngraka ing Dwaraka Yai Prabu Darma Aji Handrah ingkang Puswita siring samirana mrih maweh raras renaning driya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten miyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu saestu adamel asrep raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati wale-wale menapa rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Daturaya negari Ngamarta dinten sakmangke menika mboten nedya kula kanthi ngrembak perkawis negari Ngamarta miwah kanglendranipun ingkang rayipun Puntadewa tuwin mboten ngrembak perkawis para kadang Pandhawa sedayanipun babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan nalika Paduka pun Puntadewa nglampahi sari-narite sesemek Orang Raja Mula bebantal Bata Sarimbak ing wanci anggara kasih Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing madyaning pasumpenan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma nampi rawuhipun inggih menika sinuwun Prabu Jim Yudhistira Koko Prabu Ndarawati tertentu sampun mriksa bilih gumelaring negari Ngamarta menika dumados saking wana marta inggih wana mrentani ingkang duk nalika semanten minangka dados negarining bangsaning Jim ingkang kapandhigan dening Prabu Yudhistira sakadang kadhiyan tumunten kadang kula pun Bratasena ingkang babat wana marta miwah kadang kula pun Pramadi saengga tinarbuka kanugrahaning dewa awit saking keparinging Sang Hyang Bathara Indra negari Jim kala wau temah kababar dados kamanungsan wekasan Pandhawa nampi triman wujuding praja inggih menika ingkang winastan Indraprastha inggih negari Ngamarta ingkang kinarya mukti para Pandhawa dinten menika ugi Koko Prabu wondene rawuhipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha dawuhipun sinuwun Prabu Yudhistira bilih dinten sakmangke para Pandhawa kinen inggih menika hambangun wujudipun pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa ngamuti bilih negari menika peparingipun Sang Prabu Yudhistira mila dawuhipun sinuwun Prabu Yudhistira bangsaning Jim menika kala wau tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu kados menapa lampahan ingkang kula tampi menawi kula mboten saged mituhu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira Pandhawa menika mboten yasa negari
namung nampi triman saking Sang Hyang Bathara Indra tuwin nampi titipanipun Sang Prabu Yudhistira nalindraning jim ingkang sampun kundur wonten asal mula-mulanipun. Koko Prabu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira ingkang mekaten menika kala wau printen pantraning dalu tansah gumana wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta. Namung kemawon ingkang rayi nedya jumangkah amiwiti ambangun Prabayasa inggih Prabayeksa padhang sutaning manah kula Koko Prabu nyuwun pamunten. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten jer paduka sakmenika ingkang minangka dados pengayomanipun para bangsa Ngamarta tegesipun Yai Prabu ingkang sampun pilih minangka dados makuthaning bangsa ing Indraprastha. Teka namung badhe ambangun Prabayasa wujuding pendhapi Prabayeksa kemawon paduka dadak mawi kodheng penggalipun menika ingkang dipun penggalih menapa tuwin ingkang gumana musik wonten penggalih paduka Yai Prabu menika babakan perkawis menapa? Koko Prabu dereng kemawon kula munjuk atur sabdanipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha kula tampi wonten sekawan syarat ingkang kedah linampahan supados Pandhawa kedugi ambangun inggih menika pendhapi Prabayasa inggih pendhapi Prabayeksa. Wewangunaning pendhapi kedah dimginakaken wujudipun ingkang winastan kayu jati seret utawa pelet deket sembur ingkang angka kalih wujuding wedhi malila angka 3 gandhik malila watu cani angka sekawan inggih menika gilingan mas. Koko Prabu ingkang rayi nembe sepisan menika ngawuningani sesebatan ingkang sampun lonjaken nersa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang wujudipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila tuwin gilingan emas sampun tambuh-tambuh dhateng pinten-pinten brahmana tuwin resi pandhita ewadene sami boten mangertosi wonten pundi lenggahipun menapa ingkang kula sebetaken menika kala wau Koko Prabu. Mila gandeng paduka menika nadyan wujuding jalma sawang paduka menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandung kabagyan tuwin katentremaning jagat tartemtu paduka Kanjeng Koko Prabu muli ngawuningani wonten pundi lenggahipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila tuwin gandhik malila watu cani miwah gilingan emas keparmambak barana dhateng rayipun Puntadewa kula ingkang sumadya ngupaya wonten pundi dunungipun syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Prabu Yudhistira menika Koko Prabu Sang Pantara Ratri mung cipta pukulun tanono liwan kaeksi mila katur kang cun domane rasa sakrageng kulun sumembah Kresna kakangku warku dara piye bareng wis rampung ngendikane mbarep kakangku ing wis ngendikake mbone bakal kepengin bangun wujuding pendhapa Prabayasa ya Prabayeksa ing mapan ana negara Ngamarta monggo barep kakangku wis paring pangandikan akeh babagan syarat sranane kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila watu cani lan gilingan emas
teko kowe malah kendel ora paring pangandikan yen pancen Kresna kakangku ngerti kaki paring dawuh nang yen ora ngerti aku sing ora nrimake lakon iki lho kok lah kok siap diparing dawuh utawa siap dimatur lawan aku ora nrimake marang lakon iki sebabe apa dasarmu piye Kresna kakangku ana ing jagat minangka dadi pujaganing Pandhawa kowe dadi suwing para kadang Pandhawa bebasan Pandhawa kuwi jangkah sepisan ngrembyahake tangan ora lali tansah taren karo Kresna kakangku perkara iki kangge padhangno atine barep kakangku kok sik lha apa Siadi ora prisa menyang endi dununging Sarasrana ing ngendikake dening Yayi Prabu Darma jan bola-bali barep kakangku ngajak sapenjagong karo aku apa dene Janaka apa sing dikake dening barep kakangku Bloko Suta aku ora marteni menyang endi dununge lan menyang endi wujude kaya apa wujude lan lenggahe menyang endi mula tumuli aku matur karo barep kakangku gandeng Pandhawa kuwi duwe pujangga ya kuwi Ratu Ndarawati mula ora apa lulih prayoga yen Ratu Ndarawati tinimbalan rawuh ana negara Ngamarta sing wigati supaya nuduhake menyang endi dununging Sarasrana mau yen pancen Kresna kakangku wis paring dawuh ora usah dadak kowe sing tumandang Werkudara paring dawuh papane menyang endi aku sing sagung goleki semanten ugi kula Koko Prabu kula aturi paring dawuh dhateng Koko Prabu Ngamarta mangke ngerahi Janaka ing sagah ngupadi wonten pundi dunungipun Sarasrana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darmakusuma Werkudara Kresna kakangku piye Arjuna wonten paring dawuh padha sumenewa sawetara pun kakang bakal munjuk aturaning Yayi Prabu Darmaji yo aku tak midhangetake ingkang tetela Yayi kula wonten paring dawuh Koko Prabu Sarasrana ing sampun paduka ngendikaken bilih dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira medal margining pasumpenan bilih Pandhawa kinen ayasa utawi inggih menika ambangun wujuding pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa mongko cetha dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira bilih para Pandhawa kedah kados kawan Sarasrana supados rancak wewangunan ingkang badhe dipun tindakaken dening kadang-kadang kula para Pandhawa setunggal wujuding kayu jati pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka 3 gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas nuwun sewu sak pangertosanipun Nyara Ndarawati ingkang ngrenggani utawi ingkang nenggo kayu jati pelet deket sembur menika mapan wonten ing Guwa Sela Mangling mapan ana ing Guwa Sela Mangling Werkudara iya bapane sapa lho kok sik to lah kok Siadi lali karo kadangmu Tunggal Bayu kadangku Tunggal Bayu sapa kayu jati pelet deket sembur kuwi ditunggu dening Gajah Situbanda mula yen to Siadi wani nembung kelawan kadangmu Tunggal Bayu iki mengko bakal kasembatan penjanganing Yayi Prabu Darmaji dene angka loro wedi malila kuwi papane ana ing Kedung Tuntang iya ana ing sak ngisoring Gunung Himalaya ana wujuding kedung pesasat segara anakan nanging sejatine kuwi dudu wujuding kedung lumrah nanging kuwi kedaton mula tembunga kalawan Sanata Prabu Sayong Sari ingkang wujud baya putih wedi malila mau ingkang asinuwun wah yo angka 3 gandhik malila watu cani gandhik malila watu cani kuwi papane ana ing Kayangan uga gilingan mas kuwi uga papane ana ing Kayangan do engune ingkang kagungan ya kuwi Nalendra Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau nanging saiki wis pinundhut kondur ning Kayiwangan mula mung karyandung gawe sapa wae ingkang bisa ngaturake syarat patang werna ana ing negara Ngamarta iki ya kuwi dadi jalaran kadangmu Yayi Prabu Darmaji kasembatan ambangun Prabasuyasa ya Prabayeksa Werkudara atutama pati-pati leno pranayaka Tyasraharja panakare becik-becik parandene tan dadi talyasing kala bendu
malah bangkit makin andotro rupi tukang reribeti Tidemat daning pasewakan negari Ngamarta nalika semanten sami mijangaken pangandhanipun Narendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna duh Narendra ing wicaksana wasis riwes nyoparing dawuh kata-kata mring sanggya para Pandhawa ndadosaken legeg jroning driyana teng Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare ganter wadu jarawangen cokon durung abang idul-idul manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep nguri si Barbara muka apa to kang dadi darunane ora rumacan ora kang gajah sawanipun utusan sang negari Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ya sangkum bayana ingkang mantun mancat panceriti minggah datur ya negari Ngamarta mangrembang para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir menehi dalan Jawa menehi dalan dalon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidine rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat masaning Bathara Wayatra jagat yayi mbok menawi wonten pigatos Bapa Penemban Durna tumuli sowan wonten negari ing Ngamarta langkung sae katimbalana menapa pigatosipun menapa saking karsanipun pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Ngastina Koko astaka swala sila berdobo suwaru gembol sumarante apa lho lha nuwun inggih Ger sampun kula tampi sumpasganipun anak Prabu Ngamarta akarya bombong raos manahipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjung kersa paduka anak Prabu Ngamarta Ger anak Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Bapa Penemban mboten langkung kasekcakno anggen jengandika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika anak Prabu Puntadewa Bapa Penemban Durna katuran karahajan rawuhipun Bapa Penemban gandhok bleguduk anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih mekaten Penemban oh inggih Ger nggih tansah pinanganing kawidadaning sambi kula sawanipun ing Bapa wonten negari Ngamarta Ger ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula
ngersanipun paduka anak Prabu Indrawati. Kula tampi karo bombong raos sing manang boten langkung kasecak nggenjengan dika lenggah. Kula sampun boten kirang prayogi nggih. Anggen kula ngabantur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katuro Durna bapakku. Anak anongane ndita. Bocah mursid isamiku dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Werkudara Bratasena. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena. Ora liwat pangestune bapak tampanana ya Cah Bagus. Ndak gegem dadake jimat. Prayoga nomor melenggah. Kaya wis ora kurang prayoga pratane bapak ana ing negara Ngamarta. Telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari. Yo. Apa wis tak gunake? Yo wis. Mergo kuwi kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sadhengah wong mergo yen to wong sing tok wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka. Wekasan kawruh mau mung bakal ngobar jagat saisine. Ning yen mau duwe rasa becik, atine apik, bebudene ya becik. Mbok wenehi kawruh mau bakal mbabar katentremaning jagat raya. Werkudara. Durna bapakku ngestukake dawuh. Prayoga nomor melenggah. Kaya wis ora kepenak Werkudara. Bapa mremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune bapak tampanana ya Janaka. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Piye Sembadra apik-apik wae to? Pangestunipun Bapa Durna tansah pinayoganing kesarasan. Syukur-syukur. Sri Kandi Inggih. Pinaringan waras Bapa mremban. Manuhara Tasih pinaringan waras. Larasati Sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing endi? Mboten wonten. Syukur-syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka. Inggih. Kudu adil lair lan batine aja mbanci timban siladan. Boten mremban. Mergo mengko dadine ora apik. Inggih ngestaken dawuh. Bapa Pramban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa Pramban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nek kula sedewa tak tampa. Pangestuku tampanana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripe. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe Bapa Pramban. Kok isih ana panitia siji sing rambageke iki. Setyaki wonten timbalan. Kok ora mbageke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi. Ning jaba ngapa mangke menika perkawis kula? Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kowe ora mbageke aku ora apa-apa. Nek pancen nggonmu karo gedeng karo aku nganti tekan lahir batin, nganti ana wong tuwa teko ning negara Ngamarta kowe tanpa mbageke tanpa segu, kowe tanpa mbageke karo Begawan Durna ora apa-apa, ora apa-apa. Wong ki mung kari unduh-unduhane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbageke ora ngerti tata krama karo wong tuwa, bakal entuk kelaking dewa. Setyaki wonten timbalan. Aja nganti gaweku cemas maning nata ing Ndrawati mbagekno sing apik-apik. Begawan Durna sami harja rawipun syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ah, ngono ra gawe marame atiku. Mengestuku tampanana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur-syukur. Tentrem atiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa Mremban Durna Wonten dawuh, Ger. wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Mremban Durna piyambak menapa dipun utus dening Koko Prabu Duryudana ing Ngastina. Lah, menika ngaten nggih, Ger. Kemar kula badhe mundhar kersa paduka anak Prabu Puntadewa. Sewu lepat Diagung Pangaksami. Menawi telepati ngaturipun ing Bapak ing Sukalima, kepareng ngangul Birnasih Samudra Pangaksami. Menika istipun ngaten. Sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan. Sampun wonten 3 candra etang kelengganing kok dinten sak mangke menika. Negari Ngastina menika kados nampi pegebluk. Negari Ngastina menika kados nganti welaking Jawata. Negari Ngastina nampi welaking Jawata. Kasihan yen. Kathah para kawula njenjing sakit sonten tetiwasan,
sonten saged enjing kapraloya mongko sedaya tetanduran tandur wonten Garing Astina menika sami anggagangake boten saged tukul angrembaka toya-toya sendang sami asat mongko ketiban ketiga ngerak angagak-agak ingkang satemah Garing Astina menika kirang toya kirang boga bekasan damel cintranganipun para kawula sak Garing Astina dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sakantahing sesakit ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula mila mboten maneh menawi Garing Astina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya inggih Bapa Panembahan oh inggih nggih panjenengan menawi rawuh wonten Garing Astina mriksani kawontenan Garing Astina menika kula nuwun sewu ngelus dada kula piyambak mboten mentala nyumurupi dhateng kawontenan Garing Astina kathah para among tani ingin boten saged panen bekasan kekirangan boga tumunten nandhang sampun enjing saged boten saged dipun tulung sonten tentu pecah sampun kathah pinten-pinten awulan Garing Astina ingkang dados korban dumados ing pagebluk ing mantuk wonten Garing Astina mekaten Panembahan nggih nggih kula piyambak boten mentala kok nyumurupi dhateng kawontenanipun Garing Astina menika kula piyambak boten mentala mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten boten menapa-menapa menika pecah monggo boten mawi sakit wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan sonten monggo boten wonten menapa-menapa namung ora dimasuk angin ngaten terus pecah menapa boten mengerikan kawontenan kados mekaten menika kathah bakul enjing dodolanipun laris mboten kanthi kanyono-nyono namung klilipen kok pecah lho namung klilipen Bapak iki lilipen watu sak trek dumadakan pecah menika marambah mangaping-kaping wah mboten namung para among tani najan sedaya para nayaka ugi ngaten nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun minangka dados nayakaning praja mboten nganti kanyono-nyono enjing wangsul wonten griya sonten sakit enjingipun pecah pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina enjing sakit sonten pecah sonten sakit enjing pecah enjing sakit sonten pecah sonten sakit enjing pecah ngaten menika wongsal wangsul ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung nggih tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh kaliyan kula Bapak Durna panjenengan menika dados pujanganing Praja ing Astina kula aturi manekung dhateng panguwasaning kersanipun dewa supados paring wengan kados pundi caranipun supados Garing Astina menika waluya nirmala temah jati jati temah mulya tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih malem jemuah kliwon inggih ingkang kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan kula minggah wonten sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat nampi menganing dewa nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merpeki dhateng jasad kula tuwin paring dawuh ngilahing Begawan Durna negara Astina isa walu nirmala temah jati jati temah mulya yen to kudu disranani wujude ya kowe ingkang winastan Gandhik Malela Watu Cani Gandhik Malela Watu Cani inggih tumunten kula jugar saking tapa pungun-pungun amargi kula piyambak mboten mangertos wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani menika kala wau ewadene sami mboten mangertos bingung raos ing manah kula tumunten kula emut kula kemutan bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa mboten tok pendhawanipun nanging Pandhawa menika sinanding dring setunggiling Narendra ingkang panci nantip panggraitane turta pinter dasare titis dewa mboten saged kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati kawuning ana niki mau janjane kula mboten bidhal saking Pertapan Sukalima nanging kula bidhal saking negari Dwarawati awit saking Pertapan Sukalima kula jumujuk wonten ing negari Dwarawati nitebis jalur 1A mugi Dwarawati lha kok suwung mboten wonten nata Dwarawati ngendikanipun bidhal utawi sowan dhateng Negari Ngamarta mboten wangsul wonten ing Sukalima tumuli kula bidhal dhateng Negari Ngamarta oh syukur-syukur nger wonten mriki pinanggihan Sina Prabu Dwarawati samangke kula badhe wonten perlu
wonten sukalirane penggalih paduka anak Prabu maring wekdal sawetawis anggen kula badhe sampe jakong lan nata ing Ndarawati inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna kula dipun parengaken nggih Koko Prabu wonten dawuh Yai Bapa Penemban Durna mboten betah kaliyan para Pandhawa namung betah kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati betah kaliyan kula inggih kasinggihan mrok Koko Prabu menapa dipun parengaken sawetawis kula radi majeng anggen kula ngabiyantara kula borongaken Purbawasana Nasta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati Kresna sinayeng manggulung mintonaken Dewi Kramanira ing Bapak Durna wonten wigatos menapa kaliyan ingkang putra ing Ndarawati ngaten nggih sampun kathah-kathah nggih kula munjuk atur mesinipun anak Prabu Ndarawati mboten badhe kekilapan menawi sampun laturaken sampun anak Prabu Puntadewa babagan inggih menika ing winastan Gandhik Malela Watucani Gandhik Malela Watucani menika dados sarana waluyanipun negaring Senen Ketaman Pagebluk monggo kula sampun nuwun pirsa dhateng pinten-pinten pandhita Resi Winasih Sewa Sugata ewadene boten saged ngaturaken wonten pun Gandhik Malela Watucani tumuli kula ingkang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati sinuwun mugi paduka keparenga anglenggahi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang tukang nandhung kabagyan dewa ingkang ngandhung katentreman wonten sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ndarawati paringa nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe munjuk atur lho sebabipun menapa sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasiyasa mangkene piye to menika nyawa lho nggih menika nyawa nyawanipun tiang-tiang Ngastina nyawanipun tiang-tiang kawula sanegaring Sina minggahing para nayaka lan punggawa lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina kula nuwun sewu sing dadi Ratu Ngastina menika sinten anak Prabu Duryudana lah inggih menika pakaryanipun ratu ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara ki ning pundhaking ratu ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem gawe ayeming para kawula kula nuwun sewu sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malela Watucani ning ewa semanten lah kok nalindranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan ngupadi wonten pundi durungipun Gandhik Malela menika kala wau kok dadak njaluk tulung wong kana-kana kula nuwun sewu apa kurawane sarta Ratu Ngastina wis padha ora weruh mripate apa piye apa mata batine wis padha wuta ing atase ping goleki Gandhik Malela Watucani kok dadak nyeroyo wong kana-kana kula nuwun sewu Bapak Penemban kula nuwun sewu kula namung munjuk atur menawi jengandika menika kula nuwun sewu menika dados pujangganing Nalendra ing Ngastina panjenengan menika dados pujangganing negari Ngastina pendak-pendak wonten ribet pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes lajeng ginanipun menapa panjenengan menika dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban Sontoloyo bleguduk manyar-manyar mrigantil butute Yamaha bebek ya kok dadi kaya ngono kowe sinuwun Ndarawati malah sampeyan klupute karo Begawan Durna oh ora jumbo ora padha karo kondange ora jumbo karo kawentaring nata Ndarawati ning kondang titih Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang ngandhung kabagyan dewa sing utang ngandhung katentreman ning nyatane sampeyan ora iso gawe tentrem sampeyan ora iso gawe bunga wong liya sampeyan malah gawe peteng negara Ngastina terus wonten pundi dununging Wisnu nek ngono Wisnu sing apa-apa anggaring Ratu Ndarawati menggara ora ana nyatane sampeyan mentala nyumurupi patine para kawula sanegara Ngastina oh Wisnu apa kaya ngono kuwi negare itu Rabat suara wani ngias karo Kanjeng Prabu ngaring-ngirani dadari Prabu Ndarawati jeleh nyawang jeglarik jagat eseme rembulan ayo aja unek-unek ki sembaku Setyaki sing ora trima
Kowe ngapa kowe? Aku ora ono masalah karo kowe kok. Iya pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo kowe ora Ndrawati. Iki sesembahanku. Aku Senopati Ndrawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane kowe ora Ndrawati, aku sing ora trima. Wah, bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani unek-unekke Durna bapakku, aja mungsuh Durna, mungsuhe aku, mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, idak mutar. Mutar kowe ayo. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti lho labuhane wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mulane aku dunauneke Setyaki kowe ora trima, bagus kaya ngono kuwi nggih. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwaneni karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringi kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu maringanmu karo kowe, wani unek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndrawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sangleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Ayo. Saiki mengkari piye? Lho. Lah kok sinuwun Prabu Ndrawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu ning sanes kula ning Werkudara, wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika wis sampun satrepipun, mau sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Ndrawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Narendra. Ora dicamah jenenge sapenake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki Ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Gayeng nek carane kaya ngene iki Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep rasa terus aku. Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula sinuwun Ndrawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek maneh waktu saniki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku lakon ngamuk unggul negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, bathik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayuya Suyasa, ora urusan perkara. wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, wangsulan. Werkudara iki nang kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturan dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Kapok ora? Wah. Itenono. Setyaki Wonten dawuh. sesuk meneh aja ngono ya. Iya. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe tak kon jotos Durna kok tak jotos. Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merat-merot. Jotos wae modan. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa udah ana dawuh saka aku kok wis tak jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen tok antem ora apa-apa. Lah rak ngatur nyuwun pangestu.
pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta? Kok nangis kaya cah cilik? Enten apa? Depate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun nyampe Sunan Prabu Darawati supaya nyuwun prisa wonten widunungipun gandhek malih watu cani. Nggih. Ning sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu. Nata Darawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Darawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Darawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng riku niku ana sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Darawati. Oh, lah kok ora ngerti sangkan marane bilai. Brus. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nanti tekan jaban pendopo negara Ngamarta. Krekel. Ajeng tangi tubruk sencaki diajar. mboten sah nangis. Ora nangis piye ora. Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketake. Parengipun Setyaki tadi Malang, Setyaki dundurke kula pengen adu arep karo Nata Darawati. Aja kula suni prisa. Teng pundi gandhe malih watu cani. Oh nggih. Kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karuan iso menang. Pun pokoke diketokke Dipati. Nggih, ngestoke dawuh Kakang Mrembat. Setyaki Karto Marmo, aku ngerti yen kowe bakal belani karo Begawan Durnayu. Kurawa aja maju ijen krubuta legane atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene marakaning patimu gletho ndasmu mati sawise urip arep. Kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Sencaki. Ketemune gendone. Mula aku melayu bae. Perang ki rasa milih-milih mungsuh. Wen aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antasena jelas kalah yakin cumbah. Arep kalah nek wong wani maju perang kudu wani ndadaki perkara. Yo kowe apa aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima Pakde. Bali ora? Nek aku bali nek aku. Nek kula waliyane ora bali maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus Ya belang lah kita dilo-dilo. mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepe mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antasena aku yakin cuma nek kemluk Purkaca Trana kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Lu mangsaku kok musuhe abot-abot aja. Pak dikersani pun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah, Piye? kelemon. Aku lepate aja nang karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo, wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Dibantangan jeblok silamu. Yo tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durmagati nggledak meguru karo kowe 20 taun. Wah, aja combong. Aja umuk.
Wong kibil Ngapa? Wong libil. kibil. Wong kibil bakal kejungkil. Sing dadi nyatane Pecah dadamu. nyo. Wedan. Sing seru, iki wis celuk. Ora krasa, sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku. Kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati. Jajal po. Kiwa iso maput. Wah, lekojo kabeh iki. Padahal aku wis kebacut ngantem ya. Heeh. Mongko hukume wong ngantem kudu dibales. Nyo. Kakek. Aku tok antem tekandeng pati trimo ora dadi Kulawa. Ayo. Ayo, aja racan dadak wige-wige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal kok ben, urip doyak-doyak utang kok. Modal ya ben. Sing gede pangapunanmu ya Pakde. Ah, sing gede pangapun 30. Aku mati dijual gak ke anakku Antocena anak Ewil Kudala, malemku tanpa pepinjan. Mula dadi wong ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang durma gati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antasena iki cakahe wis edan kok ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gledak kok. Dur. Urip apa mati le? Ulip Gine iso wangsulan. setengah mati, Man. Urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh. Wis lah ico. Aduh. Aduh. Waduh. Wah. Piye, maju apa? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ra. Sapa sing arep maju? Watak tidak. Citrasi Gimana? maju po Ngomong suwe. Antasena ana, Gatotkaca ana, Antarjana, Setyaki ana. Wedan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju oleh nggo netepi kewajiban. Kuku. Kuku ora terus menggawan. Mau susulan merata, jaya merata, imbang yen podo-podo. Nenek Kartomarma Surtayu, Asatama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipapandang sebelah mata. Mang tonton, Mang. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangken teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tua lho. Lho, wong tua. Mamang tonton. Labrak ya, Bang. Setyaki Dasar Puranyata. Citraksi iya arep ngopo? ngelabrak dapurmu. Kok aja genggembelo siramu gegleleng pacakmu ki iso ngangalake Kartomarma medha janji. Satama karo Durmagati toto kalake neng Citraksi iki senopati sesungguhnya.
bobot. Tiban tangan jeblok siramu. Moro yo. Mati tring aku. Ayo. Aku Surakarta Jaya Jaya Mata imbangnya padha-padha. Soto timblis kok. Nenek-nenek liyane mangsa bodho. Nenek-nenek aku aja tok gawe sesakepe enakmu, Dik. Pakde Citraksi. Aku dudu pakdemu. Siwa. Siwa sapa? Siwa tentrem kok. Ngakon mati dening aku. Gimer siramu. Modar kowe. Iki Raden Arya Citraksi. Kudus. Wong Sorjo. Antarja kok wong Sorja. Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Edian mboten kinten. Menawi Pak Citraksi dalu menika ngedap-edapi Apa pancen? Sasa ora-orane aku wis meguru nang Mak Irot. Mula titik natah mendat jiji nara mengker. Oh, arep nyoba tangane Citraksi. Mula tibano Mati dengan aku. Otare. Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kok kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe iki kepengin tak sisirnake? Padha karo perjuangan. wong maju perang kok seliliten. Kan. Hah? Malah guyu. Piye, Jadi? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh. Aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok glelengmu ora jamak-jamak. Kekuatan man. Ha iya. Bar kuwi Babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Pakde kula tri mundur dengkulmu mlocot. Yes. Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil. Sing ketiga. Heeh. Anake werku drose mbarem niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu, Des. Caca gak rambutnya tendang sial kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu. Oh, kuku kula ya. lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lemu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang. Kuku kula rong ngomong wis didupak dada kula. Yes. Wonten rai kula dicambak bangkan kula banting kene ngebuk. Bruk. Tele kula. Tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele. Dene rasa. Tele mangga. Barang kula kene kula awak kula diangkat sep. Terus ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Heeh. Setengah semaput ning sangang mulai saya iso ngrasake. Kula ngoten kaya enak. Terus kula
Membaman nun. Bareng entek kula ditendang. Iya. Rekane arep sijine. Nek riko ngomong, "Wes. Iki dienggo sengkune." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang bukteke. Nek nganti engko ngapus tak kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho. Mang bukteke menawa mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang arang apa ya bos sumpah. Ajeng kula siji ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tanah sampean dinyanyai man. Iya. Tangane mulih nang kloso jenar. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Berak-belirik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Isin aku. Jarene lho. Jarene apa? Jarene iki sing dicinggo aku. Sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grayak ketok kulungmu. Maju tedang mutar. Ora masalah tendang. Kuwi Sidang aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan rata-rata. Tuwekan. Ora golek dalan sing sapenake dhewe. seger man. Seger ndasmu. Oh cebleng ya ora. Ngapusi wong gerang Kakang Premban Durna pripun. Panos maning jajaran Sukertaning Bawa iblis anak. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Begawan Durna. Kowe gawe cintrangane Begawan Durna. Sagedakan iki kowe iso namani Kyai Cundamane aku meguru karo kowe Setyaki barang. Apa lek? Belajar kula nggih. Kok mlayu ngopo? Durna culika. Culikane Ngasta Kyai Cundamane. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. ngene wae. Aku tak takon karo kowe jujur ya, Lek. Iki Jane sing tok ajab kuwi ngopo to? Jane nek ora sah nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. ning kula menika gedhing nggih. Kula menika ndek pekareman nek ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ing sakmenika beto Kyai Cundamane. Dereng marem menawi dereng jiotosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundamane kae engko tak rebute, aku tak mlebu njero bumi. Nek Durna wis ora nggawa Cundamane ajaran sakpole Ning kula ajri. wedine Menawi dipun rencang ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjeleh le ngelabui Durna. Carane Pokoke manut aku. oh iya isaken dawuh. Kowe ngadeg ning kene aku tak ambes bumi nek Durna tekani aku tak ning burine Begawan Durna Cundamane tak jumpuke kolonen. Oh iki
Estu lho tenan rasa kuwatir. Daya sekti kali kang jayaning perang. Ngaku aku ambil tanggung boboting yuda niku ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadai Kyai Cundamanik? Oh, Sencaki aja ngebelo sirahmu gleleng pacakmu Gusti Kyai. Kyai Cundamanik iki tanake gunung jugruk segara aset. Nek mengko andamu wis bakal tekaning mati. Ora bakal aku mundur jangka. Lho, kowe wani nadai Kyai Cundamanik? Sing tawedeni apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundamanik ora tinjung akhirat. Aja tuntang Begawan Durna. Iki mergat nanti Antasena senyana Wah, Setyaki tak tukang modar gelundung gelundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. kowe dikapake werna-werna dijotos, ditendang, dibentang, banting dikeprok-keproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. wah iya Piye lara kok iya. minggir Setyaki tak oyahe guruku. Wah Setyaki tak banting modar. Banting Setyaki dibanting doyak. Apa kowe lilo? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Begawan Durna diajar sampeyan dhewe? Durna iki berita manyar-manyar kondang kalau kengrat jagangan iki berbeken marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi mendika suwi-awi karo Setyaki doyak. Setyaki doyak pateni. Wah bungke karo Durna kuwi wis menangan Setyaki. Wis dadi wong dokjeng. Kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Candak karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuandamu Setyaki Marti, Durna tentrem aman. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saurupan. Najan Werkudara kuwi wong Pandhawa, nek dhek Werkudara ki nganggep aku ki bapak gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati, Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotos karo Begawan Durna. Tentrem uripku ner ing sambikala, cinaketna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Alah. Karo akikmu tok walik kabeh. Njotosi iki mengkari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani majelis Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Setyaki ngrabrak aku. Terus bapakmu kewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara Setyaki pateni. Setyaki doyak karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek majelis Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran majelis Setyaki tekaning pati. Maksudsu? Maksud lu? Aku? Sampeyan ki pendhita. Kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya
Jotosi Majlis Setyaki gedene materi Majlis Setyaki nek nganti bapak materi Majlis Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kingko kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan kabeh mau sumberi saka sapa Antasena ora maju-maju wegah Antasena ora maju-maju aku takon karo kowe sumberi sapa Antasena sumberi sapa malah nangis sesuk menaki kulino belajar bahasa Inggris lah ngopo aku wis bengok Werkudara help me kuwi artinya Werkudara tolonglah aku kowe ora paham aku ngerti ku wong ngoyak Setyaki kok nganggo helm help me tolong aku aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara sapa sing ngajar kowe Antasena Antasena anak mulang nang ngajar aku Werkudara beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara ora bakal iso urip kowe mesti bakal tekaning mati mati kowe Antasena mesti kowe bakal tekaning mati ayo sambata kowe legane atiku Antasena mati Setyaki mati nek perlu Gatotkaca Antarja tak gawe pateni karo Werkudara guyu kok ora leren ngancing telake Setyaki iya aku tak takon karo kowe takono waton rangel-rangel engko ndak bijine elek sing ngakon Kakang Mas Werkudara ngoyak aku sapa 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 ora ngaku tak kepruk raimu Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang Setyaki tangane kok gegem barang kuwi Werkudara jaluk ngapura aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe jaluk ngapura ora
apa-apa. Pun kaya disetum gegerku. Wah, iya. Terus piye? Senjaki saka kono ngantemi aku. Terus piye? Aku nek tak tinggal nang kene kowe kaya Senjaki, Antasena teko Bancan. Aku kaya Antasena, Senjaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, ayo. Ini tak gendong. Wis dak. Mergane ora tak gendong aku ngono kasalah kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu aku diajar Senjaki. Kowe mlayu mlane aku diajar Antasena. Aku ameng dina bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot bae to. Lunyo aku kok mringet. Dilap sik. Aku nggo wanduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyen ya. Kelunyunen Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena mati dening aku ani karo mbahmu. Pateni Antasena pateni. Wah, Setyaki Werkudara, sekamburi Werkudara. Jaya. Wah, Antasena Werkudara. Dadah, aku tiba. Werkudara, aku tiba Werkudara. Jaluk ngapura. Cengengesan. Lendrange ora bakoh. Ora ngoso to. Mulane nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung nang kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, Wis gak doya. yo. Tak oyahe. Setyaki dhisik apa ta dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh. Sentyaki tak oyahe. Oh ya saya. Antasena Werkudara, wis jamange Antasena kok tayar kowe. Antarja melu-melu Werkudara. Telat. Antasena Werkudara. Antarja Werkudara. Antasena Werkudara. Setyaki Werkudara. Marai kesel. Antasena Setyaki Gatotkaca. Modar luweh. Kapok kowe. Bapak ini wis nesu ngono kae. Buanting buat mudar luweh. Keseron ora bapak mau lembanting nek mati tenan. Oh. Isih urip Mas, isih. Kok ngerti? Wong urip karo mati kan anggere diabapi raine dhek mesti bales ngabapi. Rasah Kang. Wis satriya tenanan kene kaya aku guyon ra apa-apa.
luke boy semarante. Pripun Kakang Duna? Mundur sih, Pak, mundur sih. Kang Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa gambaungke Merut layut sagum praratu sang swatama Werkudara Arjuna Antarja wonten ing balet pancen sengaja lancur Pandhawa nindakar parang ngadhep mung Antarja merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuning sawarga Prabu Yudhistira ya nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabasuyasa ya Prabayeksa Werkudara nggih gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati pelet depet sembur kuwi kagangmu tunggal bayu ana ing gawa sila manglik mula sawana marang Gajah Setubanda nyuwuna ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau ya Arjuna wonten maring adawu munggah ning kayuwangan nyuwuna ngambil gandhik malila watu canik lawan gilingan mas wondene Antarja manjing kedung tuntung sawana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari nyuwuna ngambil wedi malila kalana ngestaken dawuh perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lan nang sakarone apa dene anakku jangkar bumi niki ngestaken dawuh mangkatku hapan bidal kula benjang menapa dina iki uga yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Raja Ngamarta ya Dimas yo Kresna kakangku njaluk pangestu Koko Prabu nyuwun pangestu Prabu nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ingkang